kancaku diundang pagi-pagi ambyar ora gelem soalnya wonge tangine awan. Wong ku piye ta kuwi, Kancamu dikandani kancamu kuwi. Nek tangi kon sing esuk, mangkane ya ben iso diundang pagi-pagi ambyar lho. Ya kancane diundang pagi-pagi ambyar ki ora gelem jare pe tangine awan. Kancamu dikandani kuwi. Ya, makanya nek tangi sing esuk ya ben iso diundang pagi-pagi ambyar. Ngombene arak apa bir. Lagune apa Kang? Lagune kandas ya to. Di apit LC ki weteng. Wah, wijan paling penak kowe. LC ini sing tengen piye Kang? Sing tengen nek pas nyanyi kandas to. Sing sabar ya Mas. Alah jan. Sing kiwa piye Kang? Aku iso ganteni Kang. Alah, kilo ngono kilo sing paling penak ya ampun. Piye ki Kang? Kamu rambutnya diginiin toh agar aku bisa melihat hatimu. Rambutnya. Melihat apanya, Kang? Oh. Ya ampun. Aku bisa melihat hatimu. Hatiku yang gede ini? Ya ampun. Ini wongi Budi mati. Kuwi kok iso sak tangki Mega Pro kuwi apane kuwi? Ya Allah, ya Allah. Aku kayak pernah ketemu kamu deh. Di mana? Kamu lupa ya? Dek mana? Di mimpi basahku. Di mimpi indahku. Mau kambil pernah? Kenapa? Mau penean kambil enggak? Mau sama kamu tapi. Kok sama aku nanti dapat kamu tak pelorotin. Maksudnya penean kambil tuh PK, penean kambil. Mau enggak? Mau. Yang kalah ngapain? Yang kalah skojam? Yakin kamu? Enggak ya kalah. Yang kalah ngapain terserah Mas Eri, Kang Eri. Ya Aku nanti kalau kalah aku ngelucu pakai odol. Kalau kamu apa? Kamu ngapain? Ayo. Ingat kata-kataku, ya. Anggo cah lanang pokoknya sing lagi berproses, ya. Percepatlah prosesmu, terus semangat, ya. Karena apa? Nyari jam tangan di balik papan. Asmara terlalu kejam untuk pria yang kurang mapan. Anjas. Aku pamit sih ya Kang, meh kerja sih mumpung sing duwe sapi lagi turu. Siap nggih, salam sehat selalu. Aku pamit sih ya Kang, mumpung Aku pamit sih ya Kang, meh kerja mumpung sing duwe sapi turu. Apa cepet sih. Lho kuwi nyolong sapi no kuwi. Oh, balik ora kowe? Kok iso-isone nek ning labku komen pamitan arep kerja ki. Bocah sembrono kuwi wong kuwi. Marcel, kelakuanmu. Kang, ndasku mumet pengen tak ganti ndas biawak. Yo, nek diganti kono. Nek diganti kuwi. Malah apik nek ndas celeng, gelem ora kowe? Mumet kok arep ganti ndas ku sapa? Anake sapa kuwi, Kang? Panahe kuwi saya kendi helm. Sing stok panah-panah, sing stok helm. Nomasane raiku nek ngelap gak oleh konangan ngono piye, Enak wong ngelap ngono kok raine ditutupi. Dijene dipanah. Helm kuwi untuk melindungimu dari panah Mas Rio, Kang. Oh. Cucuit banget. Maksudnya piye ki arep mangkat endi lho. Aku ki sesuk gak enek kerjaan. Kerjaan apa Kang? Ngedukno pasir, ndak teko iki lho. Sesuk ki enek kerja. Iki nganteni lho. Rio dolanan sabun Kang. Aku pas dolan ning kene Rio ning kamar mandi enek sabun bolong tengahe. Ya ampun Rio, kelakuanmu. Lho, sing komen jare ning kamar mandimu enek
Sabun bolong tengahe iki mbok kapakne kuwi. Sabun kok iso bolong tengahe iki dikapakne kuwi ya. Wong lanang nek njiwit wong wedok sing dijiwit apane? Apane? Mie. Anak sapa kuwi komen de? Mo. Oh, nek komen saru-saru mo aku. Nek komen saru-saru mo aku. Kang Dimas kenalan karo Rondo lagi rong dino sesuke dikon ngeterno anake sekolah. Ya ampun, Dimas. Oh my god. Dimas tekandane kuwi kae anu. Oh alah jenenge ya bejone Dimas kuwi. Kang Dimas ngising metune tromol ninja. Mau aku, ket mau kok wong ngising kok metune onderdil kabeh iki sapa to kuwi? Ya di ngising metune pelek Supra. Saiki Dimas metune apa kuwi kae? Tromol ninja kuwi apa terus piye kuwi engko? Kang artine outbound ki apa? Outbound ya. Outbound. Out ki metu. Bon ki utang. Outbound berarti metu golek utangan. Ngono bener. Outbound, out metu. Bon iki ngutang. Nek outbound metu golek utangan. Ya aku bener kuwi. Bener, Mas apa kuwi? Kang nek ngelep aja omongan anakku lagi turu. Bunda sapa to kok iso enek wong ngelep kok oleh omongan ki piye kuwi, Lah anakmu turu ya di adone kok HP kok iso aku ngelep gak oleh omongan kuwi. Wis dimini burung anake, Kang Adit karo Tony ngajak ngising bareng. Aduh. Ya ampun. Adit Tony, kelakuan kamu. Lha ki maksudnya piye kok iso ngajak ngising bareng ki, Lha kok anu cawe-cawean. Kang aku sapa lho? Lah iki sapa kok iso tekok? Kuwi jenengmu piye ta kuwi, Kowe iki nggawe jeneng kok ya sapa ngono maksudnya piye to wong kuwi? Tulung dikandani kuwi. Kang tulung takonke Mas Rio omahe sing warna abang apa sing warna biru mumpung aku wis nggawa linggis. Omahe Mas Rio kuwi sing ngarepe lho. Lha cak engkar nyolong no kuwi anu arep mbobol omahe Rio kuwi enggak? Sik komen iki. Kang tulung tekokne Mas Rio omahe sing abang apa sing biru mumpung aku sing nggawa linggis. Lha kan mbobol omahe Rio no kuwi. Cak kurang ajar kuwi. Ayo. Omah dibobol lho, Kang. Nek ngelep ki on cam to, Kang. Lho bocah kuwi piye to kuwi? Ngatamu gak melek apa piye? Aku ki ket mau on cam kok iso. Ya ngono kuwi lho, sing mare darah tinggi ki cah-cah ngono kuwi lho, wegah aku. Enek wong ngelep ketok ngeglu ngene kok diarani on cam. Aku ki wis Wedhus nek arep kawin piye, Kang? Mau ya. Ayo, Kang nek ngelep aja nganggo topeng. Topeng ndokmu krewak kuwi. Aku ngene iki ra iku asli iki lho. Sopo to kowe kok iso maido aku nek ngelem nganggo topeng iki? Topeng patakmu kuwi. Lah ra ganteng kaya ngene kok iso diarani nganggo topeng iki. Ini pungkak tenan bol kowe nggo. Fotomu tak pasang ning sarian oleh ora Kang. Kowe gaji cagak mahmu sisan nggo. Rumah samu ki aku ki sapa kok. Fotoku mbok pasang ning sarian iki. Untung patake ngono ben. Oh, cangkeme tak jogok ya kuwi. Kake. Ganteng-ganteng dhewe, pinter tenan ya to. Gagal meneh. Kang, paketan kunte aku pengen komen tak. Loh. Komenmu piye? Komenmu gak komplit lho, Oh, lha bocah aku arep komen paketane entek mung kirim setengah kowe nggih komene.
taki ta apa kok iso komen kok mandek ning taki, Tapi kok apa? Komen. Wong kuwi paketane entek jare komen iki mandek ning ta iki ta apa? Itu kok malah dadi pikiran ae. Yo. Dong guyu kowe. Kancane paketane entek kok malah diguyu kuwi. Kang tulung Sherlockno omahe Wahyu mau bengi karaoke lali urung bayar. Alah. Wahyu. Lagi Wahyu diglek. Anu, sapa kuwi ya? Ono Wahyu, karaoke urung bayar, Bro. Digolek petugas e. Saya kan. Yo, kita omongno Wahyu kuwi. Ning endi arek? Wal bocah koyo ngono kuwi jan. Lah gak ninggal KTP nak apa piye, Kang? Wahyu. Alah, Wahyu kita banget kok. Bro. Lali gak mbok tulung dicelone Wahyu celone. Ben celuk Kang. Yo Mas Irfan ben diceluk nek kancaku sik ya sabar. Karaoke ki jare lali urung bayar ki. Aja wengi-wengi Kang, lehmu ngelep, sesuk jadwale dandan sanyo. Dandan sanyo pakakmu kuwi. Aku gitu kan ngelep kok iso bukan aneh-aneh pasang plafon. Dandan sanyo. Masang kijing bareng wong ki sapa to kuwi? Nek ngelep penak-penak ngono kok masang sanyo ku ra yo. Apa cinta bajingan.